dengan Karahayon. Katur rawipun wabegawan saking pertapan, rawipun wabegawan wonten ing Kraton Pringgendani anda susaken suka ernaning jas putra paduka kula. Wabegawan dawuh timbalan anak prabu saklimah kali kelemah anak prabu medar pangendika ingkang kula piringaken ikhtos andhatosaken suka raning manah ingkang kula saking Kendal Sodo. Oh inggih langkung menika kepareng aturaken pasukan para krami katur rawipun wabegawan saking Kendal Sodo. Dahat katedo kalingga murda sih panekremanipun anak prabu ingkang kula pundi kula tampi astra kali kula pundi wonten pustaka kula kalungaken wonten lunga ya mugi andhatosaken daya kasantosanipun ingkang wuh saking Kendal Sodo. Madhuging panuwunmu. Nun sewu kepareng sakunipun ingkang wuh kepareng ngaturaken puja puji rahayu katur wonten ngandhaping pepodo anak prabu sanget pamunipun ingkang putra kula wuh kula tampi kula pundi wonten ing mustaka rogol dateng genggemaning asta kula mugi-mugi mawon dateng bawa leksananipun putra paduka kula wa begawan inggih mugi-mugi anak prabu mboten nami mekaten kemawon iki ingkang kula nderek nyuwun mugia anak prabu tansah winanto saking Karahayon kapareng nampi puja-puja rayu sing kang wuh mugi muwi dateng kiluguran tuwin kawibawanipun putra prabu. Matur ing panuwun Bimanyu. Dawuh timbalan koko prabu pepunden kula pun kakang durung erna penggalih yen siadi durung lenggah aneng sisihe pun kakang ngestaken dawuh nyun tambeng pangestu koko prabu pepunden kula. Dawuh timbalan kakang prabu pepundenku penggalipun kakang tansah kaya ancik-ancik aneng tegal kepanasan yen jadi durung lenggah mangatur ngatanipun kakang Oh.
ono pandito akar yo wangsit mindo kombang bang aja pentabang susu angin dia go lawan kali ke kampung tepaking kuntul maklayang manemi penuluk nyokong kumri lagi yang suk madirinanku mau gingson pinaringan karahayon karistoro banget yang kakang gergocok ini mering kadang-kadang anongi tersno tersno banget kakang kau widoyo yang lenggah durungan sisi kakang gergocok durung adem penggalie yurni bali aku durung erno yang piswanku durung langkung mangarso kakang gergocok ngendikake rasane kaya ansik-ansik aning Tegal kepanasan matur ging panuwun ketresnane kakang Gatot marang aku lenggakan prayoga diwisogri tak ngestake dawuh ulun kakang durung lega durung rena yen pepundenku paman Kalabendana durung maju pilengene piyantara aku kepareng maju yo. Iya. Aku nyun hormati Bendrong Kulon. Paman Kalabendana
dawuh timbalan opo anak Prabu putraku sinta kadang-kadang tak domo-domo tek damu-damu muga bisa ngato babat pusen ngadil negara keraton Pringgitani warisan swargi Rama Prabu Trembuku. Oh Kaki Prabu Gatotkaca aman kalau bendono dawuh menopo dadi pangunek uneke ngatiku kababar dina saiki menggalaken menopo anak Prabu badhe kepareng bangun gapura aneng wates alas Tunggul Rono meratelake yen alas Tunggul Rono lumebu marang tlatah Pringgendani kabeh kadang Narapraja para sesepuh para pinsepuh para muda apa maneh kabeh Narapraja nyengkuyung Pringgendani kudu ngatokake anggone tresna marang bumi warisane swargi Prabu Trembuku awit orang mawa hambangun gapura durung bisa dinyatake Pringgendani duwe tlatah Tunggul Rono. Samar pap mori so sinuk maya winahyu ingat sepi sinimpang talange pambukaning war rono alat saking layap liyeping aluyu pindho pesating supena sumusuping rasa jati. Sing ati-ati abet pun paman ngerti dina iki bakal mbudalake para kadang senopati peperangan lan mbudalake para kemuluh ingkang dadi kadhapuk dadi Pulo Bandung nejo bangun gapura ning tapal watesing alas Tunggul Rono mratelake alas Tunggul Rono lumpu ning tlatah Pringgendani mekaten iya pun paman lega bungah banget sawise nalika Narpati Cemengan pun paman diadep dening anak Prabu sakadang-kadange antarane Raden Antarja Raden Antaséna Raden Bimanyu Raden Wisanggeni sesepuh Pringgendani saka ing Kendhali Sada Ramandaya Pati Anoman ya Sang Pendhita Mayangkara Anoman sawise pun paman mlatekaken nyejarahaken asal usuling alas Tunggul Rono padha diguku awit ora ngacawara ora ngawur
sejarah ingkang dicatet ning buku tata negara pringgendani padha karo dongane pun paman. Lanjur padha nyengkuyung. Pun paman ngerti ingkang kados pundi. Raden Wisokrisnata nata sing bakal dadi senopati, sing bakal dadi apa wae. Raden Wisugune wis tatas titis. Anggone nata uga di sengkuyung diretoni dening sang begawan Anoman. Saiki panjenenganmu anak Prabu tak atri mundut prisa wae. Kang Rayi Wisugune menyang nyandikani dawuh, Ger. Sugeni marata pirmbagek kang wis gumolong pun kakang arsa nguningani. Nun sewu wono man. Iya ya nger wis sugeni. Ayo atuna pirmbuka wis dumadi disarujoni dening para kadang putra-putra Pandhawa disarujoni dening Narapraja Pringgendani. Disengkuyung dening warga Pringgendani. Oh ya. Iki ngene kang kang ngerkata tak turu bisa. Sawise kabeh padha midhangetake sejarah sing dingendikake dening paman Kara Bendana, orang Acawara, orang Ngawur, awit buku tata negara ingkang nalikane Eyang Trembuku sing ngato iki tak aturake kakang. Lulang Prineka Jalmo Jalmo Ratu Jalmo Ratu Pujongo Darwe salah saking doe kuno mencicemak pawitan
batute Kakang Purbaya. Wis gene adiku ya kepriye di? Wis gumolong tekade disarudoni dening para sesepuh diretoni lan disengkuyung dening kawula pringindani. Iku sejarah asal usule alas Tunggul Rono. Cetha welo-welo mbiyen ki alas Tunggul Rono ki lumebu ning Kraton Pringindani nalikane Eyang Prabu Trembuku ngato negara kene. Mengkono di ja. Lanjur ngejaba sok iku uga wis diretori Dewi Wanoman dina iki wis kabeh para kadang putra pendonyan dikari Jawa ngiridake prajurit peperangan prajurit Blandong. Prajurit Blandong kanggo bangun gapura. Prajurit peperangan awit ana werta. Wertani ingkang katampi dening para telik Kakang Bemantor kesamekta. Nyengkala yen Pringgindani bakal bangun gapura ning alas Tunggul Rono. Malah Kakang Bemantara disengkuyung dening ratu-ratu pitung negara antarane Prabu Nagaraja saka ing Jangar Bumi ingkang tetoke ratu saka Kutha Prunggu ingkang dejul Prabu Srawana lan liya-liyane ingkang iku Waskita Wanoman paring pitedah marang aku aja mung bala Blandong. Tegese bolo Blandong ki sing padha ambangun gapura kudu diapit dening Padyabala peperangan saka Pringgindani. Aku sembagi-bagi pegawean Kakang antarane Kakang Antarja sanggup ana sadurung bumi. Kakang Angka Wijaya sanggup ning daratan. Kakang Antasena nyandikane dawuh bagiane ning sadurung segara. Pitedah Paman Kura Bendono peperangan ki peperangan kok rebut bumi rebut negara iki bakal mesti ana korban ora ketang gedhe cilking korban ingkang cetha korban raga korban nyawa lan liyane ingkang iku aku samekten gawe disarudoni dening Wanoman. Kakang Antarja ing bumi, Kakang Antasena ing segara, Kakang Bimanyu ning daratan. Wanoman kapadah dadi tukang tombo. Lho kok dadi tukang tombo? Engko dhisik nggih wiso geni. Apa upama pun uwo ki ora bangkang ning aja pun uwo sing dadi tukang tombo. Kepriye kok wis tetepake ora bakal pun uwo salah. Wanoman, iya gulup iso gini. Awis sing kagungan lengo reko moyo ki Wanoman kok. Mbu nyatane lengo reko moyo, pangandikaning para dewa kena kanggo nyambung balung putung, nyambung otot pedhot nyarepetaken daging serak lan bisa kangge nambarake wiso mandi. Lah iki mulane ngejaba Wanoman ora ana. Saorarane Wanoman kuwi wis tau dadi senopati karo Ga Pancawati Denda ana ing negara Pancawati mbedhak negara ngrusak ngalengka mboyong Wanuja. Lha iki wis ora kaget tumen peperangan. Dadi Wanoman kaya-kaya ora samaju tenaga asal dadi tukang tombo. Yo, tetep aku manut karo sing Kakang Antarja Antasena Bimanyu lan liwiliane apa wis nyengkuyung lair batin? Wis malah ngejaba iku aku ngatur senopati-senopati perang. Aku wis duwe prasaja Kakang Antarja, Kakang Antasena, Kakang Bimanyu sing mimpin peperangan kok jare aku lho iki. Dume aku ki dewa penutup. Munyatane panggunging para kanca putra Pandhawa, aku sok jujur atine. Dumeh aku jujur, aku diadekake Senopati Kaluga ngatur peperangan Pringgendani Radu Trisna.
aku saku nyun pangetune Kakang Garkoco. Yen kaya ngono prayogane. Prayogane Kakang Antasena maune ya mbuka priye ya ora maido. Aku luwih kenong kok didadekake pimpinan, didadekake pengatur perang. Ning sawise tak aturi pirsa sing rupa-rupa wis luluh. Malah nyengkuyung banget aku sing dadi pangatur peperangan. Lah nyuruh sawise Kakang Antasena Kakang Antasena manut, aku janji aku gelem ngatur peperangan, nang sing diatur kudu padha manut. Tak kongkon maju ya maju, tak kongkon mundur ya mundur, tak kongkon mulih ya mulih. Kudu manut aja mbangkang. Aturanku ning palagan. Yen arep mbangkang aturanku ning mburi. Wis padha nyeng kuyung kabeh. Aku mau ya nuwun sewu kula piye po? Ya wis punuwun nyanggupi. Muga-muga wae renga rekamaya isih ana dayane. Ya muga-muga usulku turun di tompo kulup bisa geni. Paman kalau bendono aku kesupen usule. Mau bisa geni ngendikakan peperangan bisa ono korban. Korban rogo, korban unyo, korban nyowo. Iya yang peperangan mati munggari mendem lantiko muli. Yang peperangan dadi peperangan kegempuran. Lanjur ono perjuri sing tugel tangane ning ora mati. Tugel sukune ning ora mati, gawa muli sore teling nyambut gawe. Ayo. Pamelingku kabeh mau. Oh iya. Kakang Garkoco, adiku wis geni. Paman kala bendono ora arep madune peperangan ning ngatur ning mburi. Sing diatur dening paman kula bendono wanti-wanti banget yen ana prajurit mati ning palagan panciun rondo aja nganti kesupen. Mengkono paman kalau bendono iya cekake anger ana prajurit mati ninggal rondo. Aja kuatir, sing ngatur rondo ki aku ning mburi. Tur aku wong wis tuwa. Rame ing gawe sepi ing pamrih. Syukur. Kulo bisa geni. Panoman. Wancine wis ngancik kanggo mbudhake, mbudhalake barisan saka pengindane. Matur suro. Lah wis kaya ngene iku. Wah, Panoman lan Kakang Garkoco, Kakang Bimanyu. Iya kulo bisa geni. Monggo yen aku wis mbudhalake paperangan, Kakang Garkoco gegantangan sawang ning kraton Dwarawati. Sawang ning kraton Dwarawati. Layang iku mau diaturno Wanata Dwarawati supaya ngerti, supaya nguningani yen Tunggulrana ki dudu kagungane Kakang Bumantara ning mlebu ning tlatah Pringgendani. Iya, kulub. Adiku sing dak tresnani lan kabeh pangandikan tak sing kuyung. Wanoman Bubawaseso katur wa begawan Anoman. Ora ana lupute wong nyuwun kok ora mandeg-mandeg. Ingkang iku kakek Prabu Garkoco, dus pundi wisa geni dawuh timbalan? Angga Wijaya nun dawuh timbalan wa Anoman sesanti babarengan nyuwun nugra papaning Gusti kang kawuwing jagat. Muga-muga negara Pringgendani tansah pinantu saking karahayon bisa nganake tugu kinaryo watesing kraton Pringgendani kaliyan Prabu Tresna. Umbul donga
Deleg temurun saking tepak sesono. Sang Prabu Anom Raden Purboyo ya Raden Garkoca kepareng kondur ngedaton ginarebeg dening Brosa Rimpin sesarengan pamboyonging songsong gawat. Datan kepareng pinarak wonten sedhemenganti Sang Prabu Garkoca. Mboten kepareng mirsani renengganing gapura Gyo Manjing Daton lulus Raharjo. Gantaring cariyos kedah karana nebena kang dak nyedhake kang tebih. Dereng gambaraken kempalipun para putra-putra Pandhawa ing samekta mbidake prajurit. Gambaraken ngemoto saksono inggil kraton pringendane ing ngriku papan during para teti kang samyu gelar kagunan Jawa. Wonsunggaling tetingan sampun madya yuswa. Parandene mboten kantun telpok kinange. Miyosipun biyung kok ya syukur dumeh aku ke ora tau keriki telpoki nangelan pengilon nggih ya syukur aku dihormati jur aku tak menehi lalipur karo kowe dhisik mengko kagem para rawuh nggih yen kowe atur pasugoda marang aku nginang karo ngilo. Aku menehi tembang kanggo kowe ku nduk anak kowe dok nggih menapa enake aku kira kowe ngerti ora perlu aku omong ingkang dipun ngendikaken aku kira rondo anyar aku nduk oh nggih Dek-dekan hatiku.
Alhamdulillah Bu Hajah Suliah rawuh bareng karo Dek Mas Bodong. Mangko ra ku kondo ra gadah-gaduh noleh Bu Suliah urung rawuh. Yo aku gap-gapan leh omong, Nduk. Lah iki wis ora wong panjenengan wis rawuh. Sebabe kabeh priyayi kakung putri sak menehake iki kabeh do ngarep-arep Bu Suliah. Wis suwe Bu Suliah ora katon ning panggung wayang karo Pak Gino. Lagi nembe wengi iki panjenengane bisa bareng karo aku. Oh, nggih. Nika Bu Suliah, iya. Kula kok panglih, kok paling ya apa? Mboten ketinggal sepuh malah ketinggal nem sanget. Ya ya ngono iki wong panjenengane iki jujur kok. Wis ora menggaliake apa-apa. Dalme wis akeh. Maksude sing bangun dalem tingkat wis dadi. Mulane katone subur banget. Oh, ngeten nggih. Ning aku sadurunge wektu tak aturake mring Bu Suliah Pak Bodong, aku nampi serat sing cacahe ora sithik akeh banget layang pundutan lagu saka para sutresna. Saking pundi mawon akeh banget. Saka tlatah Kecamatan Sokaraja, tlatah Kecamatan Sumbang, Kecamatan Baturaden, uga saka Kecamatan Adipala, saka Kecamatan Gumilir Cilacap akeh banget sing do rawuh. Ing kene ana sing ngendika, kula sakonco kalih bis, ana kula sakonco setunggal bis. Lha iki padha ngato bis mrene kok, Nduk. Saka tresnane karo aku sakonco. Oh, nggih. Tiwas kebeneran banget, Nduk, wengine terange iki terang cerah banget. Papane kelbune jembar. Njur para bapak panitia sing methukake aku sowan mrene grapyak semanak gupuh suguhane apik. Panggange gedhe banget. Durung sing diingkung sumrambah mring kanca-kanca pengrawit ora ana sing kesingsal. Oh, ngaten. Rokoke malah kapora luwih. Ngaten. Iya. Ngejaba iku, Nduk, aku nyawang bapak-bapak panitia agemane kok lurik kembar. Mongko ketua panitia karo anggota panitia ki nganti 20 kan agemane kembar. Oh, ngaten. Mbuh, nyatane malah jane Pak Gino ya nampa bagian lurike durung tekan ngaku. Diparingi loro, siji kanggo Pak Dalang, siji kanggo Mas Pengendang. Ning durung tekan medine mengko utawa ngeso ya tekan matur gimana pun Bapak panitia. Lurike pun ingkang dipun paringake dhateng kula. Menawi dereng wonten nggih numbas kriyen ngenjang. Niku jane wong nyuwun bagian kok data pinten-pinten. Guyon kok, Nduk, guyon nggih. Lah iki ngene, Nduk. Utama aku tak ngaturi pundutane Bapak panitia. Pundutan lagon kagem Pasugata rawipun Bapak Mustika. Ugi para bapak saking Koramil Jatilawang utawi bapak-bapak saking sektor Jatilawang yang sami rawuh. Matuging panuwun rawuhipun Pasugata ingkang kula aturaken arupi pamireng gimana sekar-sekar campur sarinan. Nah, ingkang dipungsaken dening Bapak panitia dipun bawani swanten pelog. Ingkang kapuri bawa sinten? Putuku dhewe Anggraini alias Rini. Unen-unenipun ngumbara. Ning ngumbara ki wong lelono sing durung entuk tantelan. Dadi le nembang karo jumeneng ning ngetinggalake pasuryane susah. Nembang ning ngetinggalaken sedih. Lajeng dawaipun tibane mengko.
Ayo nak Rini. Mawa swanten gending balian ye matun bon Rin ayo wiwitono ngumboro ngamboro merengut ning mesem. Merengut tapi mesem. Niku pripun? Suliah, Mbak. Niku medene mbih pirsa niku putu kula niku. Oh nggih. Nggih. Wah. Sumbut piyayine ayu suarane kepenak. Nggih nggih nggih. Alhamdulillah bejan jenengan, Mbak. Nggih, alhamdulillah. Jajal nyong kaya rikai sinom, we. Mengin, Bu. Kula atur sing dangu sangat. Nggih. Mopen ngitari sinusulan antarane Mbak Hera, Mbak Herni, Mbak Inten Mali niku. Mbak Ari. Mbak Wiwi. Kuwi jumeneng jejer sekaman apa jejer 5 monggo. 5 ya. Mbak Hari, Mbak Herni, Mbak Hera. Niki mboten promosi kula. Bilih wonten ingkang dereng nate tindak dateng Baturaden.
ingat swasana kota turis sampun sengsami meningkat. Milo semoga keparinga midhangetaken isen-isen ninggal lakon Batu Raden. Dadi Mas. Suasana Batu Raden menipun lajeng kepengin tindak mriku upami mriku mangi tangkiri kok mirsani suasana ingkang edipeni guyu monggo mang lajengaken ayung guyu. Terima kasih.
lungguh kaya mau. Yung-yung apa nduk? Ketinggalipun nem-nem sanget. Kelebune kaya anak putuku kok. Priyantun pundi saka telatah ek kadanan dadi lawang. Oh, dasenku seniwati seniwati saka kene. Oh, nggih. Pancene sengaja aku golek anak-anakku seniwati sing sih padha remaja. Iku-iku mau cewek-cewek sing urung taun nyenggol cowok. Jan urung tau kesenggol cowok. Senajan to dalange 76 taun wis tuwa ning penyanyine nom-nom. Oh nggih, nggo lira-liru. Nduk-nduk dalem iki ana kanca pepadi, pengurus pepadi saka Purwokerto Kang Rawuh uga saka kabudayan. Dadi aku ngaturi pasugata lelagon uga. Lelagon sing kanca-kanca pengrawit ing tlatah kene durung pati apal. Ning aku ya ora kuwatir ing tlatah Jati Lawang iki ana sumber lagu-lagu gending-gending Jawa. Ingkang iku panjenenganipun Bapak Wito Kimin kebagian panjenengan ngetinggalaken swantenipun dhateng kanca-kanca seniman kang sami rawuh. Ayo, kali jumeneng monggo, kali lenggah mawon nggih monggo. Niki lagune angel niki bawa dandang gulo Mas Kentar. Kata dandang gulo macapat ning mboten kadut dandang gulo Mas Kentar. Nyandikane mboten Mas Wito Mas. Niki seniman sing digodhog 40 wengi mboten ambrol niki. Wiwit tak sing ngangge celana pendek niku tungut kula ngantos sak priki. Nggih. Dadi Mas, ya. Hanyar karo linaku padha laras selendro patet ira songo terus iku mino mandan grogi kayane Pak Wito ki mirsani cewek-cewek sing urung tau kesenggol cowok dadi grogi. Niki dalu niki ditunggoni kali biyunge Pak niki. Sinten? Wonten mamake Uun. Oh syukur nggih. Yeah. Nggih niki teng ajengan niki dados kula mandan grogi niki mboten. Monggo mang terasaken nggih. Pinarung kina rongan merihas carieng kayu. Sagar wopu trawandan
dasi. Niku cengkok-cengkok yang tati standar niku nggih. Jroning suka hengkang pugi kali so tuko cipto kandhawaken lakon minangkani para sesepuh saking dusun Monco saking kecamatan Monco Katang Samirawu mundhutipun sami Banyumasan. Lah biyatanipun ingkang joget niku Mbak Sartini. Seniki kula gentos kangge gentos pandangan. Cobi Mbak Ari saking Merit kula aturi lagu Banyuwatan dipun becani panjenengan. Pantai lo gending. Dados. Ayo. Mbak niku lho Pak Muji niku
seliramu sok nyebut kaki niku nopo kaki kakian nopo kaki sambatan. Oh nek niki kaki temenan niku Mbak Linggo. Oh, kaki nggih. Nggih. Kaki medal pundi niku? Nopo marga utang duit mboten nyaur. Kula lho bingung urut-urutane pripun ya Kek? Angel yang diceritake. Lah pripun sih? Mulane kowe muni karo aku melu kaki. Nggih. Muni kaki ning aku karo ibumu ya munine Nini. Lha sing pripun? Sing ngerti dongengane Pak Gino. Mboten rusak ngendang ben kudu dongengaken. Jenenge dadung kepuntir. Nggih. Giliran wekdal kula aturaken Bu Haja Suliah. Niki kula sampun nggih Mbak Limbek. Nggih mangke gara-gara dangu sanget malih. Nggih.